Dek, kon iku lho kok gak meteng-meteng sih? Lah te meteng ya apa wong gak tau diothek. Tak utik bendino no kok. Iya ngothek geger iku ah. Ngongkon-ngongkon meteng wong aku ae lho gak tau semen entuk. Ngentup. Rasamu aku tawon ah. Ndase tawon. Alasan-alasan kon niku. Omongnya lek gak gelem duwe anak. Lambemu bejat iku ah. Kabeh wong rumah tangga iku kepingin duwe anak nyun menyun. Ya mek wong sing gak waras tok iku sing gak kepingin duwe anak. Kok apa contohe? Ya sing uteke menclek, uteke saya kayak sampeyan ngono iku. Kon terus tau tekku. Eruh. Wong uteke sampeyan ndek bokong gak ndek kene. Mangkane ngomong sak jeplake. Kemeruh. Ancen kon meteng-meteng barang wong aku gak tau diapa-apa no. Aja cacak kate gawe anak. Lah wong turu ae lho, aku ngadep sampean malah sampean singkur, tambah melengos. Mesti ae kon lek turu ngorok.